Dipun walik seragenan rumiyin. Pucukku. Pak Haji Wiradi, monggo. Dhuwur. Kendangi bosok tenan aku. Oh ya ya. Aku senang MBG Mas Bukel goblok. MBG Mas Bukel gak nyanyi blas. Mas Wih, Buk. ringsingan. Iyo asik. Mas Ben, Panji Diman. Pak Iqbal, Mas Paino. Mas Grandong monggo ringsingan Mas Grandong. Juragane muncul. Jos. Jos. Diparani oyo-oyo. Jarine kau wis mangan lunga. Dianteni oyo-oyo. Jarine kau wis mangan lunga. Mana di mana? Ayo Mantan Mbak kambing saya. warna-warna pandawane nadyan burung ketemu dewe duka-duka pause rimurung samene Iki lagu terbaru, Tik. tak kira hae lali ya. Hae Pak Aris. Ampun kesupen. Monggo Pak Aris. Surse ngagek diunggahe meneh. Do celindisan kulinane Pak Aris. Lah, Ayo Mbak Kari. bareng sampun pepanggilan. Kenyatane jololo atine. Nganti wae arep bisa. Weh, ra mikir nabrak. Dur tambah tresnane. Sumber mulya lagi. Kunjung sedaya para tamu Mas Parjan, monggo Mas Parjan. Pamit gondrong. Paijo paijan yen ra kerja ora jajan tos ae tos Diparani oyo-oyo. ayo Mas Grandong Jarine Pak Iqbal makan lunga. Dianteni oyo-oyo. Jarine kau wis tekan kono.
lali janjine mawon nggih. Mang pados laku sing mboten hak ini Paris. Nah nggih, gak enak. Dangdut kenagane hak ini gak mundak mandek balik. Bareng Loh, sampai hak ini panggilan nyatane. nyatane terluluh batine nganti waktu perpisahan Katine batine ultaka tresnane Semar Mulya lagi ya Lali janjine Mas Farzan. Monggo Pak Amin. Monggo. ala katir-tir. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe Kowe ngajak nang pawang mangu. Nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe. SMS orang beles yen nang telepon salah kok pateni pipimu mesti tak Lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan tarine ora teko kedisian Pak Amin. Pak Min. Heeh. Nanti mau. Pundi Pak Min? Pak Min. Sing ngene iki. Ya, kalau tanggane ya lali to, Kak. Lali aku gak tahu ketemu. Nanti jemput ya. Janjane kowe ning endi? Kelagatmu sajak nyupriyati. Atiku sok jono kowe kencan karo wanita liya. Semono Pak Pancen.
Entusan Pak Tris Pak Bengkel. Tris. Ayo Pak Tris. Cancane kowe gelagatmu sajak yo priyan hatiku sung jenenge kencan karo wanita liya. Matur suwun. J Mas Bokel langsung. Kemon guys, Mas Bogel puas ben seneng ya Mas Ge. tutup mulut, tutup mulut. Iyo Semar. Moga coba menyambut para bapak, para ibu tamu dengan kagum semua putri ingkang badhe nderek ngregengaken swasana anggenipun kagum hajat almarhum Bapak David. Badhe kenten-kenten awal lagu campursari dangdut kawula sumanggaken. Mas Me, Pak Detukiman, Pak Desukiman, Ayo atek Mas Marno diaturke rondo telesi. Mas Mano. Mangga harus Ayo Masku. yen awan. Ya atek mangga yen bengi senget tak pikir. Mangga Bapak Mas Mit dadi manten tutut manggung pawukir asmarandono. Mbak Putri, Atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa. udan krimis, Udan krimis ning mangsa ketiga. duda manis. Rondo manis ketok ning mata. Rondone sapa Mas Marno? Mas Ahmadi kenek yo sangu bali ning Cengkareng kali terus. Mbak Ni monggo Mas Panji ayo. Mana Mas Panji? Gayang ke acarane Mbok De David. Lah rak tenan. Tur jam 7 ketok-ketokan pipimu. Tur jam 8 ketok-ketokan mripatmu. Tur jam 9 ketok-ketokan ning netra. Tur jam 1 bantal guling tak keloni Mbak. Suragane saka Pedunggelan Mas Marno. Masih bersama Mas Marno. Goyang terus Mas Marno. Habis ini mungkin dibablaske loro ati loro. Spesialnya masih untuk Mas Marno. Ganti tak lebokke ya, Nduk. Ayo Mas. Iya nak awan aku ra doyan mangan. Iya nak bengi turu tansah isian. Sing tak pikir rondo teles tandalan. Tapi manten sewulan tok wis pegatan. Asik. Monggo Bapak Wardoyo, Bapak Kiarto, asik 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 asik. Lara bronto dipikir ora rumangsa. Lara kangen ditambani kok saya nemen. Lara rindu dijamoni saya ngeluh. Bisa marindo yen aku dadi bojomu. Sik
turu jam 7 Ketok apane, Nduk? ketokan pipimu Masa iya? Lah tari piye? ketokan dompetmu aduh turu jam 9 ketok-ketokan isine dompet kita turu jam 1 batal Matur senggane Mas Tri. Spesial untuk Mas Marno. Loro ati loro. Sampai banget. Gede Mbak Tuti. Mbak Tuti. Iki gune Mbak Tuti. Sampai ngene-ngene, Nduk. Sur. Saiki langsing, Nduk. Kurang opo? Kurang opo? Ning nyatane. Monggo Pak, keparing jumeneng. Dari kerja acaranya Mama Ejafet. Monggo. Meripat iki bisa tak gedeti yen tau weruh sliramu jejer Mas Marno sedih Nduk antum tresno medhot taline ngasmara lali aku yen nyanding wanita liya asik ayo jelas dhewe to kula bali rasa tresno wis semilio pilih aku apa Mas Marno wis milio dadi bojoku apa bojone kula bali jogawe gelaning rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga ayam tentrem sapu mulai bablaske udan kangen minangkane pamrut saking Bapak Haji Sugiman monggo Bapak Sugiman kelangenane diatur iki mau ning mobil jarene lagune penak nek rapal dielingke ya Nduk ya Mas Wardoyo. wis pirang tahun lawase Bapak Sugiman ana kene ngenteni slirane ketemu Nduk mangu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku monggo Bu Haji ini pokoknya mau neng mobil jare penak lagune diatur ki Bang ayo pokoknya sak ketemune ya Nduk wong ayu
Bobo Haji. Mas Tris, Nduk. ditambahi sindene si Jingkas kagem Pak Sugiman. Nggih. Pak Haji. Khusus untuk Ah, Pokoknya Pak Haji Sugiman sing ngersake lagu Pak Haji Sugiman. Semuanya kayaknya Mbak ini Mbak. Tambah sijine ya. Pokoknya sedaya mang maju mriki. Ayo Mbak. Nano ya. Tari Mbak. Mas nanti sak popo lagi ya. Ayo. Wera mikir apa? Udan kangen. Biar kita percaya ibu Bobo Haji Sugiman calon haji. Juga spesial Pak Joko muncul. Monggo Pak Joko. Monggo Dari Sugeng Mas Rawu, Sugeng Rawu Bapak Joko. Pak Joko yang dari muncul. Pak Joko monggo. Berkah barokah Bapak Sugiman. Udan kangen ini diatur ke. Bu Joko. Taun lawase ono kene ngenteni slirane mangu-mangu kon nunggu nganti putih kabeh rambutku. Rasa ati tadi kangen saya sore saya tambah nemen wantu-wantu ngarepku nunggu kodara kangen Sampun nggih, boten enten tamu datang malih. Wong ayu enggal bali kanggo nandani kangen ing ati senadyan sak gedhe ping netra kanggo tondo kangen jroning jodoh. Pokoknya yang penting masuk. Orang cocok karo liriknya gak apa-apa ya. Pokoknya joget terus nggih Pak Iya, De. nggih. Kita tutup. Oh, Ae. Asik. Ri. Mas Glenn. Mr. Glenn, Pak Kembang. Mr. Grandok. Asik. Pak Mulan bergoyang. Jroning ati dadi tak goleki. Monggo Mas Gondrong. Sugeng Rawu Mas Kamijo saking Keranggan nggih. Mas Kamijo Sugeng Rawu. Ninggalkan tersenang Mas Glenn. Nggih, jemput Bapak Turut. Sekaligus penghormatan depan penghubung Bapak Kamijo dari Keranggan. Sugeng Hanggrahabe. Wadi jahat kang sambut sepet nggih. Joget terus tak amati. Matur sembah nuwun menika wis sah jare. Nduk lebokno nduk. Kene Om. Asik. Spesialnya untuk siapa Mas Bugel? Spesialnya karo aku nduk put. Otak asun rino lawangi. Muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonamu bali bisa kumpul karo tari iki jalanan jalanan jarane ditumpaki. Hari Mas Bugel nduk jaranan jaranan jarane luar biasa Mas Wardoyo. Berkah barokah pokoknya.
Pondok Gede Keranggan, Bapak Kamijo, Bapak Suyono nggih. Nganggo HE, Nduk. Nganggo no, Dek, Mas Re. sebentar Dek, ini ada lagi enggak? Kalau enggak nanti pokoknya saya pamitan. Pak Ahmadi Ada sampun. lagi nggak? Pak Din jenengan sampun? Pak sampun, nggih gentosan menika Pak Aris. Nggih, sampun nggih. Tutup nggih Mas Anda, Ojo sampun. lali pawelengku. Gemono ni mas janji-janjimu Aku bersedia satuku, tak enteni ri nganti saelengmu. Matur sembah nuwun Matur untuk sembah Semar nuwun Mulyo, keluarga besar Mas Kalideres Bugel. sekarang sedaya berkah nggih Pak D menika nggih. Insyaallah berkah Nduk. Amin, Sekali ampun lagi kapok pokoknya. untuk